Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sae. Alhamdulillah. Alhamdulillah minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kelas pinten sakniki? Saniki pun kelas tunggal SMA Om Igit. Kelas 1 SMA kok semene gedene. Wah, saya ayu kowe. Terima Nduk. kasih. Nek kok waras Mas ya bar impus yo mengarani ini kan yo ayu. Lah iki sak anakku dhewe lho, Jo. Ge. Kok kowe kok kesane kaya cemburu piye? Yo sak anake ra mbiyen lah nek iki yo sak anane. Sak anake kok sak anane. Lah nggih wong anake iki yo iki. Sekolah sing pinter nggih, Nduk Cahayu. Inggih Om Igit Muga-muga pangestune. dadi apa kuwi sinden sekondar. Amin. Ora sida dadi dokter cita-citane. Loh sias. Sida. Dokter kecantikan. Dokter kecantikan. Ya. Nggih, sampeyan dadi dokter kecantikan julang diotopsi ya, Nduk ya. Iya, di anestesi. Heeh. Di anestesi seluruh badan. Pokoke diotopsi